kabeh wong kan ngene. Omong ku seolah-olah itu Allah ku kena jak omong-omongan ya. Nah, Allah ku ketok wujud. Nah, nek Allah ketok lu kaya apa? Saiki ne Allah ku wujud ora? Aku takok jenengan. Di waktu SD gak nolak ono pelajaran malaikat itu terjadi dari sinar atau cahaya. Nggih. Ya niku sakniki jenenganipun do tiyang niku dibahas goleki piye ya carane. Piye nggonku ngerti. Lha iku mung siji nek urip iki jenengan niku wis roh wis paham dengan segala-galanya iku ngono kuwi. Mulane nek kasono ana apa ana ngene khotbah ngono kuwi kabeh iku bendera marang Muhammad. Niku kok nek sampeyan niku paham Muhammad niku artosé pripun ta? Kula tanglet dengan sekalian. Terus gini tahu mondok bah niki. Pripun Mas? Muhammad niku jujur terpuji. Muhammad niku jujur nggih terpuji. Nah sing jujur terpuji niku ten dodone jenengan niku. Dateng riku niku mboten kinten badhe nerakakaken jenengan. Nek asal jenengan mboten ketut nesu. Indra sing jero niku ajenge napa ajenge nggorohi tiyang niku lho Indra kok nggorohi ta. Tapi sing jaba ngeten. Ora apa-apa. Nggih, paham nggih? Nggih. Nah sing jero tetep mboten purun. Mulane nek Gusti Kanjeng Nabi niku wahyu pisanan sing ditampa niku Iqra. Lan jenengan niku dugi tek niku ana omah wong urung muni lho. Lambe dereng muni ana omah cek ngelekno panana. Nggih ta niku. Nah niku kan tanda-tandane teng mriki wonten Muhammad. Nah, Muhammad teng mriki niki monggo kita pelajari sedaya nek kita niku saged manggi sing diarani terpuji, jujur lan terpuji. Dan niku benjing jenengan niku saged manggen dhateng alam kasuwargan jati, penak lan kepenak. Dadi nek swarga ngene-ngene pokoke sing kuncine ku penak lan kepenak ora bosen sak lawas-lawase sampai jagat gedhe ambruk niki lho mboten bosen. Wong jenenge penak lan kepenak. Nah niku nek mugi-mugi pangeran ngejabahi jenengan sedaya niki saged ta manggen dhateng alamipun Gusti ingkang leres. Ingkang cocok dhateng idam-idaman kita niku pengen dadi wong sing bener dunyane akhirate saged ta wangsul dhateng mula-mulanira. Ngoten Mas nggih. Nah, Mbah sejatine swarga neraka niku wonten apa mboten Mbah sejatine? Nggih, wonten. Mungkin ya wonten. Nggih, jenengan jelasaken Mbah Nanto. Kajenge derek-derek niki semerap sejatosih. Swarga niku nek dhateng duniawi ya. Nggih. Jenengan niku dadi wong lomo, terus dadi wong sugih. Dhateng duniawi. Nek jenengan niku lomo, sugih, niku jenengan diwestani kenging disusoni sanak keluarga niku swarga. Ayo ta? Nggih. Duniawi. Duniawi. Tapi akhirat nanti, akhirat niku jenengan iki saged wangsul dhateng mula-mulanira. Otomatis nek jenengan iki dadi wong lomo, nah ana sing dinehno, ngenehno yo ikhlas, benjing niku mboten badhe ngrepoti jenengan. Jenengan saged wangsul dhateng mula-mulanira. Niki nek sing wastane swarga akhirat niku penak lan kepenak. Dadi ngentosi kukute jagat niku lho mboten kesuwen.
Berarti intinya ngeten Mbah, nek ten donya niku luman ikhlas, ngoten niku otomatis ten akhirat nggih benjing. Jelas ora keganggu sampean ora kedonyan. Duwe apa-apa akeh ikhlas anu ikhlas. Terus sampean disambati wong gawe senenge wong. Insyaallah jenengan ya saged lancar. Berarti agama napa mawon intine sing penting luman ikhlas benjing ten akhirat otomatis tetep Mas. penak Pak. Penak. Dadi nek wis tok agama apa wae sing penting wong gelem lomo, gelem lega-lega wae. Insyaallah nek kono ku dadine yo dunung Mas. Nggih. Nah sakniki dengan wau tangkrut neraka. Nggih. Neraka. Astagfirullahaladzim Mas. Nek gesang kita niki ndelusup utawa njilma. Mboten saged manunggal. Nusup njilma terus manitis iku pinten taun medal malih gitu. Nek manusup napa malih manusup ten wedhus pinten umure suwene wedhus niku. Nusup ten ula pinten suwene umure ula. Mungkin mun metu oleh kesasar-sasar malih. Niki nek uripe niki kesasar niku anut lakune nafsu. Oke. Terus saiki nek sing nek akhirate ku astagfirullahaladzim Mas wong nek kesasar ya. Saiki tentune jenengan asale saking Mbang ya. Ajenge wangsul riki niku nek parake ngalor dugi Tuban kota niku. Lah sampeyan nanti to omahku iki. Nggih nek pun jenengan saged rene ngetan terus ngidul. Oh ya kene to. Nek niku nek cara dirasa donya mriki. Nah nek ten rasane donya mriki sak benere diarani neraka niku nerak kala. Nerak kala. Nerak kala. Wong urip niku nek nerak kala. Wis to ya negara musuhe. Ngene gak kancane ngantongi watu nggih negara sing hukum. Wong urip nek nerak kala niku. Lah nek saged jenengan sampun ngantos nerak kala. Niki cara pengertian saking kula sedhik nek wong sing diarani neraka janas niki ya. Mulane ten syariate kan genine mulak-mulak ra niku tiyang nek pun kesasar Mas astagfirullahaladzim. Sing pe takoki sapa yang ditakoki. Rono ya bingung lho. Jenengan nate turu ngipi nak bingung. Ya nggih ngoten niku lho pengerasane kok. Turu ngipi bingung. Mbah, tiang gesang niku kan jodoh, rezeki, pati rezeki kan sampun diatur kali Gusti nggih. Lah nek sedaya sampun diatur, terus tiang gesang ngeten iki digengken napa Mbah? Mulane Mas ya. Ini ya. Nggih. Ndat iki metu iku dadi kayu. Kayu ku maksudnya urip. Nggih. Urip metu dadi kayun. Kayun niku panguripan. Kayun metu dadi kayat. Kayat iku mandinge nek aku sampean iki. Nah tugasnya kayat iku anguripi. Nanti nek kayun iki uripe kayu, watu, walang atau go saknane iki iku kayun panguripan. Nah sing ndat metu dadi kayu mau urip kang sejati sing urip kang langgeng. Mulane ana ngene Mas. Ingsun jumeneng roh indobi kang jumeneng ana tengahing segara ati. Ya ingsun urip kang langgeng tan kenane wah kincir, ya ingsun urip kang sejati, ya ingsun ora bakal ya ingsun tan kenane pati. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kan ana ngono Mas. Iki nek jangan resapi cocok apa ora. Lah saya roh indobi meneng, mantep meneng. Jumeneng tengah segara ati. Ya ingsun iki tan kenane pati. Antene ya iso mati, Dik. Nah, ingsun niku sapa? Ya urip. Nek awak dhewe wis memahami sing kata-kata ingsun kan kita. Nah, kita bukan Indra, bukan Darsono,
ya Indra ya Darsana ya Sunanto ya. Nggih. Ya kita iku. Nah, lane kita iku kudu iso manunggal, terus manunggal jenengan aja gawe larane atiku, aja gawe larane atine Mas Darsana. Lane saiki iku Allah ku wis merintahno dhewe iki kudu dibangus. Nah, kudu ngangge masker. Nggih. Nah, tujuannya apa? Allah iku wis merintahno dhewe-dhewe iki nek omong kon sing hati-hati. Iki aku iki omong wis mbok iku pokoke sak tepake. Nggih, mboten napa-napa. Dadi Berarti kita intine ngenten iki sedaya perlambang Bang nggih. ya berlambang, Mas. Nanti nek dhewe iki kok wis paham. Oh iya aku tak hati-hati. Lah anane geger. Muga kaya aku omong nyenggol sampean. Aku omong nyenggol Mas Darsana. Lah sing Mas Darsana ya duwe pedoman dhewe, duwe pedoman dhewe. Lah iku akhire dadekno srek. Nah, mulane saiki niku ayo bareng-bareng wong urip iku ngerti uripe. Nah, senajan toh dadi bupati uripe yang ngono kuwi. Dadi presiden uripe yang ngono kuwi. Dadi wong ngemis iku uripe ya ngono kuwi wujude. Lah nek kita iku gelem melajari urip. Nah, mulane jaman nalikane Kraton Ngayogyakarta terus karo Kraton Mataram iki gak rukun. Nah, terus iku Pangeran Sambernyawa iku ngadakno silaturahmi. Nah, sing kerajaan Mataram karo kerajaan Ngayogyakarta setiap setahun sekali kudu anjang sono kudu silaturahmi. Nah kono isine njaluk ngapura. Saiki ne kaya jenengan niku ya. Pane njaluk sepuro aku pane ya. Mas Hendra, Pak Nanto sedaya kelepatan kula nyuwun ngapunten. Ya dong wong kowe cek enom ya akeh luputmu. Saru ta ora? Nah, sing pates kan ngene. Iya dong. Muga-muga kesalahanmu disepura Gusti Allah lantaran dina riyaya iki lah mbahe dhewe ya akeh lupute wong tuwa akeh klirune ya sampean wong nom ae kudu iso ngapura kesalahane mbahe. Nah, dadi iku tiba sepadha-padha. Urip iku ora ana nom ora ana tuwa. Dadi urip iku padha-padha. Mulane kono iku sepura ora ana nek kamu gendeng ya ora ana nek jali sepura ana. Iya, mana aku tuwa ngono. Wong mati kok ana kodene. Nek wis wayahe mati, mbok masih lemu werut ora karuan ya tetep mati. Ngene iki ana sing kuru nah jembatan iku. Sing lemu kok wedi dulkulan kono lemu mati. Jadi masalah mati ki dhewe iki ya ora kena wedi, ora kena sembrono. Dadi dhewe iki siji ku kabeh ku wis kuasane Allah ngono. Aku kek ngisore nang bar disang nandukno wong ki ana niate ku niat apik, ngorok wedhus kendhit. Nggih, nggih. Nah, ngorok wedhus kendhit iku ngaten banan to. Pokoke niki nek enten sing damel kersane dibalekaken sing ndamel. Atiku yo ngene Dik Darsana. Sing gawe ya Gusti Allah. Nek bali Gusti Allah ora iso mati. Kayak ngene. Kabeh wong kan ngene ya. Omong ku seolah-olah itu Allah ku kena jak omong-omongan ya. Nah, Allah ku ketok wujud. Nah, nek Allah ketok lu kaya apa? Saiki ne Allah ku wujud ora? Aku takok jenengan. Iki bae wujud ora wong wis tau mondok. Pripun balik kudu dijelasaken bareng to. Allah ku wujud, sing wujud iku sifate. Landat kelawan sifat iki padha karo madu kelawan legine. Nek madune iso jenengan greyang, Nggih. tapi sing date kaya apa?
ibarat meja. Nek meja niku karuan tapi longane iki. Endi ana meja ya ana longane. Endi ana kawula ya tetep ana ndate. Endi ana kawula tetep ana Gustine. Dadi mulane ihdina siratal mustaqim lan siratal landina. Siratal landina ya dalane wong akeh. Ya wong sak donya iki. Lane nek Allah iku tan kena kinaya kaya. Allah iku yen ngomong liwat lambene menungso. Allah iku yen ndelok liwat mripate menungso. Allah iku yen ngrasakno liwat irunge menungso. Allah iku yen krungu liwat kupinge menungso. Nah, mulane kaya aku jenengan iki, ayo do lakon sing apik ben ana rasa tunggal. Rasa tunggal iki rasa kang sejati-jatine rasa iki ku nek wis iso tunggal. Nah, jenengan iku nek omongku ya istilahnya ngoten ana tembung ngene iki Mas. Inna waha ma'a sabirin. Inna iku sak temene waha Allah kuwi ma'a ku barengi sabirin wong sing sabar. Nah iki sing dibarengi ya urip kita iki.